Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa auladihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi alaihimus salatu wassalam. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila jami'i sahabati wat tabi'in wat tabi'in wal musannifin wa hamalatil Qur'an wal hafidin wa jami'i tariqah al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. إلى جميع الأولياء والنجباء والنقباء والأتات وأخواص وخصوصا السلطان الياش عبد القادر الجيلاني قدسه الله سره عليهم الصلاة والسلام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا إلى شيخ عبد الوهاب بن أحمد بن علي بن أحمد بن علي بن محمد بن موسى شعران. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Khususan dumateng tiyang sepah kula panjenengan sedaya lan dzurriyyahipun ingkang sampun almarhum lan almarhumah alaihimus salatu wassalamu. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para mustami'in rahimakumullah. Kalau wingi sampun kita bahas nggih menika terkait kalian sholat jamaah. Nggih menika salah setunggalipun sahabat sebab wonten uzur nggih menika keterbatasan penglihatan boten saged mirsani lan boten wonten ingkang nuntun perjalanan wonten masjid menika. Akhiripun Rasulullah nggih menika memberikan keputusan hukum rukhsah dumateng tiyang ingkang nggih wuta kala wau nggih menika saged nindakaken salat wonten dalipun piyambak. Neng dengan syarat piyambakipun menika sebab saged midhangetaken wontenipun inggih menika suara panggilan shalah utawi suara azan menika dipun anjuraken supados
menawi wonten azan memperhatikan nggih menika suwatenipun azan nalika dipun kumandangaken ngaten. Lah saat menika wonten malih nggih menika terkait kalian nggih menika salat jamaah. Wonten beberapa pendapat berdasarkan pendapat pribadi nggih. Pribadinipun para ulama salaf artosipun ulama yang berdekatan dengan sumber hukum menika nggih menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Halaman 143. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad kana as-salafu ya'udduna fawata sholatil jama'ati musibatan. Wa qad kana lan teman-teman ana sapa kang ana as-salafu nggih menika ulama salaf utawi tiyang salaf wong kuno ngaten nggih wong kuno. Dadi lek wong kuno niku dalam istilah agami dipun wastani menika salaf. Ngaten. Salaf daripada salafa berarti yang telah lalu. Lafaz salaf menika dalam istilah lain dinamakan ortodok. Ortodok. Jadi ada Islam ortodok, ada Islam yang modern. Menawi Islam ortodok nggih menika para pemeluk Islam nggih ingkang celak kalian sumber hukum Islam nggih menika generasi pinten sahabat ingkang panggih kalian Rasulullah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus generasi salajengipun nggih menika tabi'in tiyang ingkang panggih kalian nggih menika sahabat. Generasi berikutnya nggih menika tabi'ut tabi'in ingkang panggih kalian tabi'in. Terus mutaqaddimin ulama ingkang panggih kalian tabi'ut tabi'in, mutakhirin ulama ingkang panggih kalian ulama mutaqaddimin. Dados menika wonten nggih menika tingkatan-tingkatan terkait kalian nggih menika keilmuan inggih menika yang berhubungan kalian keilmuan Islam. Jadi upami dipun damel hierarki mata rantai utai nasab ngoten nggih nasab keilmuan utai genetik dalam keilmuan. Rasulullah niku gampangane muridé sahabat jenenge. Muridé sahabat jenenge nggih menika tabi'in. Muridé tabi'in nggih menika tabi'ut tabi'in. Muridé tabi'ut tabi'in nggih menika mutaqaddimin. Muridipun mutaqaddimin nggih menika mutaakhirin ngantos samenika. Nah, mereka merupakan urutan-urutan utawi silsilah utawi genetik dalam inggih menika dalam keilmuan. Nah, kula wangsuli malih. Wa qad kana lan teman-teman ana sapa kang ana as-salafu wong kuno utawa ulama salaf ngaten gangsal. Ya'uduna iku padha nganggep sapa kang nganggep nggih menika as-salaf tiyang kuno kala wau. Nganggep wontenipun fawata sholatil jamaati ing pote utawa ing kliwate salat jamaah musibatan rupanipun nggih menika rupa bala ngoten. Dados ulama salaf nggadahi penang-pinanggih
mempunyai penganggapan menawi piyambakipun menika pot utawi kelewat nindakaken salat jamaah dinilai menika menapa musibah. Ngaten. Beda kalian istilah ingkang dipun ginakaken kaliyan tiyang umum. Yang dinamakan musibah itu sesuatu yang dapat merugikan karena ada sesuatu yang menimpa kepada dirinya. Niko dinamakan musibah. Sebab secara umum dipunteraken wontenipun Al-Qur'an alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngaten. Benten nggih. Jadi tiyang salaf niku mergo saka tesih nggada pendirian ingkang ikhlas, jiwa ingkang ikhlas, ketinggalan sholat jamaah ini merupakan menawa musibah. Ngeten. Nek wong awam termasuk kula panjenengan sedaya nek kelangan duit disebut musibah. Sapine mati diarani musibah, ora panen diarani musibah. Ngaten ta nggih? Nah, ngaten. Kuwi bedane wong ulama salaf kalian tiyang awam. Lah awake dhewe niki termasuk ingkang pundi? Nek ninggalne jamaah utawa kelalen salat jamaah niku musibah napa mboten? Nggih monggo dipetani awake dhewe. Awake dhewe iki nek ora nindakne salat jamaah mergo keturun apa nuru, ngoten nggih, nyejo turu ben ra jamaah utawa sibuk pekerjaan sampai meninggalkan jamaah. Lek ngoten niku diarani musibah napa mboten kula panjenengan sedaya? Nggih, gawe musibah, ngoten nggih, gawe musibah, ngoten. Ngoten. Dados tiyang niku gadah tingkatan piyambak. Napa masalahipun ketinggalan sholat jamaah kok dinilai sebagai musibah? Lah niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala awsani habibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li ya Abu Hurairah salli as-salata ma'al jama'ati walau kunta jalisan fa inna Allah ta'ala yu'tika bi kulli sholatin ma'al jama'ati sawaba khamsa wa ishrina sholatan li ghairil jama'ati. An Abi Hurairah ta cinarita saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu muga-muga paling rahmat sapa Allah anhu saking sahabat Abi Hurairah. Qala ngucap sapa sahabat Abi Hurairah ngucap dukun ngeten. Ausani was wasiat maring ingsun. Ingsun sinten menika? Abi Hurairah. Sinten ingkang wasiat? Habibi inggih menika kekasih ingsun rupanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala maka dawuh sapa Rasul maring ingsun dawuhipun ya Abu Hurairah wahai Abi Hurairah. Niku sebab asmaul khamsah maka berubah menjadi ya Abba, ngaten nggih, bukan Abi. Nek an Abi, ngaten. Sebab an Abi wau asmaul khamsah kemasukan nggih menika harfu jar rupane an Abi. Le Abu Hurairah sebab wonten harfu nida. Ngaten. Harfu nida rupane ya. Mila saking menika dibaca huruf nida ya Aba Hurairah.
Sholli salat sira sapa Abi Hurairah as-sholata ing salat suwiji ma'al jamaati besertane berjamaah ngaten. Walau kunta lamun ana sapa sira Abi Hurairah ana sapa sira iku jalisan kalih lungguh ngaten nggih. Iku kalih lungguh. Dados mergo nggih menika saking agengipun fadilahipun jamaah kala wau malah Rasul memberikan kemurahan dumateng kula panjenengan sedaya senadyan oleh salat jamaah niku kalih menapa lungguh ngoten napa angsal nggih sebab menika wonten salasipun nggih menika halangan udzur ingkang menjadikan tiyang kala wau nindakaken salat kalian lenggah ngaten nggih mboten napa-napa. Si penting nggih menika gerakan-gerakan salat dipun penuhi kados dene salat biasa ngaten kala wau. Fa innallaha maqasuni Allah taala iku yu'tika paring sapa aka ing paring sira wong saleh. Fa innallaha maqasuni Allah taala iku yu'tika paring sapa Allah kamaring sira Abi Hurairah bi kulli sholatin kelawan saben-saben salat suwiji ma'al jamaati besertane jamaah sawaba khamsa wa ishrina sholatan nggih menika ganjaran sing okae pinten nika khamsa wa ishrina sholatan selawe sholatan ngaten nggih ngaten. Jadi bedane ganjarane salat munfarid kalian jamaah menika salah setunggalipun qaul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun nggih menika hadis ingkang dipun sandharaken wonten Nabi Hurairah kala wau ganjarane lek jamaah pinten niku selawe salatan nilainya ada kelipatan kala wau. Dalam hadis yang lain pinten derajat 27 derajat ngaten hadis yang lain makaten. Sing bener sing pundi padha benere nggih padha benere. Wa fi ghairi jama'atin ing dalem saliyane salat jamaah ngaten. Dadi nek salat jamaah niku ganjarane selawe kelipatan menawi munfarid utawi sendirian utawi piyambak ganjarane namung setunggal. Lah niku hadis ingkang dipun sandharaken nggih menika saking Abi Hurairah. Wa qad waqa'a anna ba'dahum kharaja ila ha'itin lahu yakni hadiqata nakhlin faraja'a wa qad shalla an-nasu bi sholatil asri faqala wa qad waqa'a lan teman-teman wis kedadian sungguh pernah terjadi ngaten nggih waqal waqalan teman-teman wis kedadian apa anna ba'dahum setuhune sebagian utawa setengahe wong salaf wong kuno nggih wong kuno ingkang celak kalian kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kharaja metu sapa wong salaf yang kuno kala wau ilahaitin maring tembok utawa pager tembok niku banon nggih pager tembok lahu kedue inggih menika ba'dhum setengah tiyang salaf kala wau
yakni ngersake sapa rawi, yakni ngersake sapa rawi, artinya karepe ngaten, karepe ila haitin kala wau ngaten nggih, karepe haitin kala wau hadiqatan nakhlin inggih menika kebun kurma, menawa kebun kurma. Nah, dados menawi kita ulang, pernah terjadi pada waktu zaman salaf kala wau, sebagian orang-orang salaf keluar yaitu ke kebun kurma. Ngaten. Lah sasampunipun dugi kebun kurma fa kharaja mongko bali sapa ba'dhum sebagian tiyang salaf kala wau. Fa kharaja mongko bali sapa ba'dhum utawi tiyang salaf kala wau. Wa qad sholalan teman-teman wis nindakake salat jamaah. Wa qad sholalan teman-teman wis nindakake salat jamaah sapa annasu inggih menika menungso tiyang ingkang wonten lingkunganipun inggih menika ulama salaf kala wau. Bi sholatil asri kelawan salat asar. Nah, ngaten. Dados ulama salaf kala wau medal dhateng kebunipun, sak sampunipun wangsul saking kebun nggih menika ningali bilih tiyang-tiyang sampun nindakaken salat berjamaah. Berarti tiyang kala wau ketinggalan salat ngasar berjamaah. Sebab menapa? Ngendangi kebun kala wau, nggih to? Ngendangi kebun kurma. Nah, upami teng mriki padha kali panjenengan ning sawah, nggih. Ning sawah, lho basa mulih tiba wis ketinggalan berjamaah. Utawa ning sawah ben ora berjamaah. Nggih, kebal sok balen. Nah, nun sewu nggih. Terkadang awake dhewe niku gak iso ngoreksi dhateng perilaku kula panjenengan sedaya. Dan ini wonten salah satu metode tata cara kangge ngekalaken salatipun jamaah. Itu. Dan itu tiap-tiap desa, tiap-tiap daerah nggadah tradisi piyambak-piyambak. Tiyang ingkang keseharianipun pekerjaan wonten sabin. Niku wonten daerah mungkin sing kathah teng Pulau Jawa niki. Dados lek nindakne salat jamaah niku kentun, pertas kentun jenengan. Nggih. Jam pira? Jam 5 utawi setengah 5. Wis mendekati waktu maghrib. Jadi sarip, napa sarip? Ngasar dicampur karo maghrib. Usali fardhu sarif. Niat ini salat fardu ngasar campur maghrib. Sarip. Dadi yang kala wau sak sampunipun suwuni pirsa lupa menapa panjenengan ndakne salat kok akhir waktu nyelai wekdal maghrib. Ngaten. Ndak piyambakipun kagungan argumentasi utawi alasan pilih piyambakipun kala wau nyambut gawe mulai bar zuhur ngantos akhiripun wekdal ngasar. Ngeten, sebabnya napa? Sudah menjadi kebiasaan, sebab nek waktu sore iki waktune omonge adem. Ngeten nggih? Adem sampai nyambut gawe mempeng banget lan iso nglirwakake salatipun ngasar. Nek wonten kelebihanipun, Lah ngakhiraken salat ngasar kala wau nyelai salat maghrib wau, kelebihannya apa? Mereka salat berjamaah. Ngaten ta nggih? Nggih niku sae napa mboten? Sae nggih mboten. Nggih sae nggih mboten. Sae niku salat berjamaah, mboten sae ning ngakhirne waktu. Nek nggih sah. Nggih sah. Jane silangkung sae niku awal waktu kali berjamaah sisae. Neng mboten mengurangi nggih, mboten mengurai nilainipun tiyang kala wau.
nggih wonten tingkatan-tingkatan jamaah, awal waktu atau pertengahan waktu atau akhir waktu. Nah. Jadi nek salat akhir waktu niku nggih ada penilaian napa? Ya di ngapura ya wis ora wis di ngapura ora apa-apa, isone ngono ya ora apa-apa. Mergo ikhlase ngono kuwi, ngoten. Lah niku pernah terjadi atau bahkan banyak terjadi di lingkungan kita bilih salat berjamaah pada akhir waktu, ngoten. Ndak timbangane ora jamaah, luwih becik berjamaah ning adok akhir. Saya pun di ingkang boten berjamaah awal waktu kali akhir jamaah kali akhir waktu selesai berjamaah. Saya pun di niku. Panjenengan kon milih nggih. Awal waktu tapi munfarid ora jamaah. Akhir waktu tapi berjamaah. Pilih pun di panjenengan. Pilih awal waktu berjamaah gitu. Pilih awal waktu berjamaah. Monggo sesuai kalian keikhlasan kula panjenengan sedaya. Dados ingkang dipun waksud kalian ilaha itin kula kebun kurma nggih. Sak sampune wangsul sebagian ulama sufi kala wau tiyang salaf kala wau lho ternyata saking lingkungan dalamipun sampun nindakaken salat ngasar berjamaah. Ketoke pripun getun apa enggak? Monggo kita terus nih. Faqala ngucap sapa ba'dhum tiyang salaf kala wau. Faqala mongko ngucap sapa ba'dhum tiyang salaf kala wau. Inna lillahi fatatsni sholatul jama'ati ushhidu alayya anna haibi alal masakin sodaqah. Ngaten. Kula angsuli faqala mongko ngucap sapa sebagian ulama itu yang salaf kala wau, inna sesungguhnya satemenipun kita lillahi iku kaduwe Allah. Dan niku lafaz inna lillahi niku lafaz yang apa itu? Lafaz taroji, mengembalikan segala urusan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngaten, mengembalikan semua urusan kepada Allah Subhanahu wa taala. Gampangane, lho aku kok ora salat jamaah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngaten nggih. Dadi lafaz raji kala wau innalillahi wa inna ilaihi rajiun kala wau digunakan kalian tiang salaf nalika wonten kealpaan atau ngliruwaken salat berjamaah getune kados tiang kelangan tiang mati kala wau. Ngoten nggih. Nah, getune kados kepaten. Lah awake dhewe kita nek ngucapne innalillahi kapan niku? Nek napa mati nggih. Karena ada sesuatu yang sangat bernilai. Ada sesuatu yang sangat bernilai. Kalau kita kehilangan sesuatu yang bernilai, kita kembalikan kepada Allah. Lah ini ulama saat itu tiang salaf kala wau bahwa salat jamaah itu dinilai yaitu sangat penting bagi mereka itu. Mila saking menika nek lali utawa nglirwakake utawa kelewat salat berjamaah ngucapake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngaten. Awake dhewe ya ngaten nggih nek di banding ning awake dhewe beda nggih. Nggih, ngaten. Terkadang krungu adzan adi malah mlayu. Mlayu nggih, golek piye amprih cepete leh mlaku leh nyambut gawe salat engko nomor 2. Sebete nyambut gawe dhisik. Lah ngoten niku duka kok iso ngoten niku. Monggo digoleki si napa masalahe saking nglaksanakaken kados ngoten kala wau. Fatatni mongko wis pot
Fatati mongko wis pot niku tegese napa? Klewat. Fatati mongko wis nglewatake ingsun apa kang lewat salatul jamaati nggih menika salat jamaah. Getun tan wis saiki aku wis kelewatan salat berjamaah salat ngasar. Lek ngoten pripun? Lah niki seakan-akan beliau itu seperti membayar kifarat seakan-akan. Dendo. Si dendo awake dhewe. Ngoten nggih. Rumasa luput, rumasa pot, rumasa kelewat salat berjamaah, atine menyesal dan dia membuat satu penyesalan dengan cara dendo awake dhewe. Ngoten nggih. Ushidu naksaake sapa ingsun kum ing sira kabeh. Alaya tetep ing atas ingsun annahaiti ing setuhune kebun kurma ku mau. Ngoten nggih. Annahaiti setuhune kebun kurma ku mau alal masakin ing atas pira-pira wong miskin sedekah iku dadi sedekah. Ngoten lho nggih. Nah, mergo kelewat orang lakoni jamaah salat ngasar sampai piyambakipun menyesal atas penyesalannya itu kebunnya itu kebun kurma itu hasilnya dijadikan sebagai sedekah dumateng tiyang miskin. Ngeten. Nek panjenengan saya ngoten ta? Nek nek salat ngasar ora jamaah mergo ning sawah hasil panene diweni wong miskin ngoten ta? Amin, ngoten nggih. Nek wong Jawa, nek wong Madiun ngoten niku. Dadi mergo ning sawah kelalen ya kelewat ora salat ngasar berjamaah, akhire panenan hasil panenan pari diserahne wong miskin. Nggih. Ya muga-muga ngoten nggih. Muga-muga ngoten. Nek wong kaya ngono nggih. Nah, lha saniki wonten apa mboten nggih? Lah niki duka. Niku ora mak jaman riyin lho, jaman nggih menika para tabiin. Dadi sak sampunipun generasi sahabat. Sak sampunipun generasi sahabat. Muridé para sahabat niku. Muridé para sahabat. Dadi komitmennya terhadap nggih menika salat berjamaah kados ngoten menika. Ah, ngoten. Lah kula niki nggadah cerita. Natos ngetutaken tiyang alamah nggih derek ngoten. Musafir dak piyambakipun pengamatan kula dan kula ikuti mulai awal ngantos akhir perjalanan begitu manjing salat niku wis langsung turun dari kendaraan nggih menika menuju datang masjid nindakaken salat berjamaah. Ngoten. Yang walaupun salatipun kala wau ada kewenangan dipun qashar. Ngoten nggih, dipun qashar. Jane upama nindakne salat qashar jamak qashar niku oleh, nek mboten kersa tiyang kala wau. Kula nggih ndereke mawon. Napa masalahipun? Sebab wong niku nek ngambil barang sing murah dadi wong murahan. Ngoten nggih. Yang walaupun kala wau dipun izinkan kali hukum syar'i kalipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis membenarkan adanya salat jamak qashar. Nggih, dipun jamak lan diringkas pisan. Ngoten. Neng pernah ingkang kula ikuti tiyang kula mboten kersa pindah ngoten nomor kalih apabila dalam perjalanan di tengah-tengah perjalanan begitu terdengar suara adzan utawi manjing waktu langsung nggih menika segera mendatangi masjid untuk melakukan salat berjamaah. Ngoten. Zaman riyin niku tahun 77 78 ngoten niku. Lah saniki awake dhewe numpak sepeda motor krungu wong adzan. Engko dhisik nggih, engko dhisik ngoten. Kan niku bedane tiyang rumiyin kali tiyang saniki. Nek tiyang saniki tesih kathah nggih, sing ngemen-ngemen tesih kathah ingkang kados ngoten menika. Bismillahirrahmanirrahim.
wafatat ngaten nggih. Wafatat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu salatul isya'i fil jamaah fasalla mongko salat ya Abdullah bin Umar tilkal lailata ing dalem mengkono waktu bengi tegese salat wengi hatta talaat sehingga metu sehingga judul apa al-fajru terbit fajar jabron krana nambeli 5 maring barang fatahu kan ngliwatake apa ma in Abdullah min sholatil isya'i sebabe salat isya fil jamaati ing dalem berjamaah. Lah niki enten cerita malih. Salah satu sahabat asmanipun sinten? Abdullah bin Umar. Sinten to Abdullah bin Umar kalau wau? Ngaten. Abdullah bin Umar bin Khattab. Niku Abdullah putrane Umar bin Khattab. Putra nggih, putra. Umar bin Khattab kagungan putra si jenenge Abdullah. Abdullah bin Umar bin Khattab kala wau lahir tahun 610 Masehi. Wafatipun tahun 693 Masehi. Manggenipun wonten Mekah Saudi Arabia. Berarti masih kondisi berada di Mekah. Abdul Ubaid bin Umar kala wau. Abdullah bin Umar kala wau mulai memeluk agama Islam usia 10 tahun. Ada nggih? 10 tahun. Bersama kalian ayahipun nggih menika Sayyidina Umar bin Khattab. Jadi Sayyidina Umar bin Khattab mlebu agama Islam niku wis dadi pemuda. Wis dadi pemuda. Lah gadah anak si jenenge Abdullah kala wau. Bapake memeluk agama Islam, anake dijak bareng memeluk agama Islam tesih usia pinten 10 tahun kala wau. Ngaten. Lah usia 13 tahun Abdullah bin Umar kala wau dipun ajak kali bapake perang. Ngoten nggih. Lah niku jaman rumiyin niku perang Badar. Perang Badar. Neng akhiripun tidak diizinkan kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gak oleh bocah-bocah ora kena melok perang. Yang walaupun Sayyidina Umar bin Khattab mengajak putranya yang bernama Abdullah kalau diajak dalam peperangan. Kalian Rasulullah mboten pareng aja kuwi bocah urung dewasa cilik aja diajak perang. Ngoten nggih to. Perkara stabil jiwanipun ngeten. Lah Abdullah bin Umar kala wau termasuk perawi hadis, tiyang ingkang nyeritaken hadis jumlahipun ngantos 2630 hadis. Kathah nggih? 2630 hadis. Termasuk ranking kedua setelah nggih menika Abi Hurairah. Nah, Abi Hurairah sudah ribuan hadis. Lek Sayyidina Abdullah bin Umar kala jumlahipun 2630 hadis. Lah niku saged nedahaken bilih Rasulullah niku bersabda dawuh ingkang dipun sekseken kalian sinten niku Abdullah bin Umar. Ngoten ta? Sebab rumiyin menawi madosi hadis nggih dalam penelitian ilmu hadis niku caranipun rumit sangat harus melalui daripada sumber-sumber yang ada ditanyai sebagai sandaran bahwa beliau pernah menyaksikan atau mendengar bahwa Rasulullah telah melakukan suatu kegiatan atau ibadah wau.
Jadi disandarkan dari ngoten nggih, an kalau wau ngoten. Nah, di samping menika Abdullah bin Umar menika salah seorang saudagar kaya, ngoten nggih, wong sugih. Nah, saudagar kaya dan juga petani kurma. Nah, dan petani kurma. Nggih rumo. Ngoten, petani kurma. Ngoten nggih, niku sinten? Abdullah bin Umar putranipun Sayyidina Umar bin Khattab. Ngoten. Lah tekadipun saka kumandeling ati, nggih kumandeling atinipun Abdullah bin Umar kala wau suatu ketika beliau menika boten nindakaken salat jamaah. Nggih. Salat menapa? Salat Isya. Lah, sak sampun aku nindalne salat jamaah kala wau, pripun perasaanipun Abdullah bin Umar kala wau? Seneng apa susah? Kira-kira pripun kira-kira? Nggih meh padha kalian ba'du salaf kala wau, sebagian ulama salaf kala wau. Lek sebagian ulama salaf kala wau lirwa utawa kelewatan nindakni salat jamaah ganti kalian menapa wau sedekah kurma, sak kebun kurma kok disedekahne duwateng fakir miskin. Lah Abdullah bin Umar menawi lirwa boten ninggalaken salat jamaah, menapa ingkang dipun lakukan? Nggih menika fasalla mongko salat sapa Abdullah bin Umar tegese salat sunah tilkal lailati ing mengkono-kono bengi hatta tolonga sehingga metu apa al fajru terbit fajar jabron krana namban 5 maring barang fatahu kang iso ngliwatake wonten ing Abdullah kala wau minas sholatil isya saking salat isya fil jamaah ing dalam jamaah. Jadi rumasa gedun lah kangge nebus oleh ketinggalan salat jamaah kala wau langsung kemawon Abdullah bin Umar nindakne salat sunah mulai waktu ngisya ngantos terbitipun fajar. Jadi jam pinten niku? Nek mriki nggih jam 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3 sampai jam 4. Pinten jam 9 jam. Lho. Salat sunah suwene 9 jam. Padha nggih kan panjenengan nggih? Padha. Panjenengan nek lali salat ngisya langsung nang masjid salat sunah nganti waktu fajar ngoten. Lho kok ngono. Ngoten nggih. Aneh nggih. Aneh ngoten. Ngene kok angel-angel. Ngoten nggih. Nah, lan niku bedane khalifah kalih kula panjenengan sedaya. Ngoten. Mulanipun nek panjenengan sedaya kagungan sifat kados khalifah atau sebagian ulama sufi atau ulama salaf kala wau saged dipun catet kalian nggih menika dalam sejarah keilmuan. Ngoten. Nek plenta-plente, ngerti plenta-plente? Salat jamaah ya ora klebu buku, ngoten nggih, tidak masuk dalam sejarah, ketokohannya kurang. Ngoten. Lek panjenengan mungkin nekuni salat terus, salat jamaah gak tau kelewat, gek dadi wong sing wirai, dadi wong sing sabar dan seterusnya, itu masuk dalam catatan sejarah tiang soleh. Ada tiang soleh. Oh, neng desa kawe ana wong soleh siji, nek salat tepat waktu mesti berjamaah. Kek wonge sabar, kek rasa empati, suka menolong orang lain, dicatat dalam catatan sejarah yang soleh. Tapi nek sebaliknya kula panjenengan sedaya suatu daerah
sok salat sok ora, sejamaah ya ora. Lah niku dicatat dadi wong setengah nggih. Setengah soleh ya setengah tidak soleh. Dan catatan sejarah kados ngoten menika. Nah, mulanipun kitab niki ngimpun sedaya perilaku ibadahipun tiyang soleh atau para sholihin atau para asfiya, ahli sufi atau ahli sufah kalau wau. Ngoten nggih. Nah, ngoten. Niku sing pilihan yang kedua. Jadi sepindah malih nek kula panjenengan sedaya nyuwun itba dumateng Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu sampai lali utawa kliwat nindakni salat jamaah awake dhewe ndendho ning awake dhewe. Ndendhone pripun diganti kifarat nindake salat sunah. Lah nek leh ora jamaah niku salat zuhur pripun? Ya manjing zuhur salat sunah sampai salat asar. Lah nek ora jamaah iku ora salat asar. Salat asar berarti nintani salat sunah sampai waktu maghrib. Nek maghrib ora jamaah, nindakni salat sunah sampai waktu isya dan seterusnya. Niku upama tiyang menika ittiba dumateng Abdullah bin Umar. Sebentar menit Pak. 20 menit, 15 menit. Nggih. Monggo kita lajengaken. Wa an Ubaidillah bin Umar al-Qawari rahimahullah taala qol lam takun tafutuni sholatun fil jama'ati fanazala bi dhaifun fashaghaltu bisababihi an sholatil isya'i fil masjidi fakharajtu atlubul masjida li usalliya fihi ma'an nas. Nah ngeten iki cerita ingkang senada nggih. Kasuse nggih menapa nglirwakake apa kelewat nindakne salat jamaah. Lah niki wonten salah setunggalipun sahabat. Wa an Ubaidillah lan cinarita saking sahabat Ubaidillah bin Umar kang putra kakunge Pak Umar Al-Qawari ingkang mencorong atinipun, bersinar hatinya. Rahimah muga-muga paring rahmathu maring Abdullah bin Umar Al-Qawari sapa Allah Ta'ala. Qala dawu sapa Ubaidillah niku mboten Abdullah ya Ubaidillah nggih mboten Abdullah Ubaidillah Ubaid ngaten. Qala dawu sapa Ubaidillah lam takun ora nono apa kang ora nono kelakuan tafutu iku kelewat ni ingsun apa salatun salat fil jamaati ing dalem berjamaah. Fanazala mongko teko mertamu maring ni maring ingsun. Fanazala mongko teko mertamu bi kelawan ingsun sapa kang teko baifun tamu sapa baifun tamu fasyaghaltu mongko sibuk sampai lali sapa ingsun fasyaghaltu mongko sibuk sampai lali sapa ingsun bisa babi sebab ana ning tamu mau.
bisa babi sebab onone tamu. An sholatil isya'i saking sholat isya fil masjidi ing dalam masjid. Nangatan fakharastu mongko metu sapa ingsun metu atlubu kalih golek utawa nuprih sapa ingsun al masjida ing masjid. Metu golek masjid li usolliya drapun yen to salat sapa ingsun fihi ing dalam masjid ma'an nasi ing dalam sertane manungsa. Fa idzal masjidu mongko dumadan utawi pira-pira masjid kula wangsuli. Fa idzal masajidu mongko dumadan utawi pira-pira masjid kulluha iya sakabehane masjid iku qala teman-teman wis salat sapa ahlu penduduke ing lingkungan wonten masjid kala wau. Fahulikat mongko lan wis den kancing apa masjid kalau langsung dikancingi. Lek ngono fa jafarajatu moko bali sapa ingsun ila baiti marang omah ingsun wa ana kali utawi ingsun itu khazinun wong kang susah ala fawati sholatil jamaati krana kelewat utawa pot salat jamaah. Ngaten fakultu mongko ngucap sapa ingsun. Lah menika aneh ngeten. Dan ini mungkin terjadi nggih. Kula sering kepikiran terjadi kasus niki wonten daerah mriki. Mergo saka rajine salat berjamaah. Suatu ketika ketinggalan salat berjamaah. Akhire tiyang kala wau metu saka omahe bahkan keluar dari desa untuk mencari masjid untuk melakukan sholat berjamaah. Lah ngeten. Termasuk Ubaidillah bin Umar kala wau nggih ngeten. Sebab wonten tamu ingkang rawuh wonten dalemipun Ubaidillah bin Umar kala wau sampai kelalen leh jaduman karo tamu sampai nglirwakake atau nglewatake salat berjamaah. Dene nek tamu saka sibu saka asike ngomong salat jamaah sampai kelalen. Lah sasampunipun selesai jaduman kalih tamu kala wau. Ngerti lho. Ki mau lak salat ngisa waktu jamaah kok sampai kelalen ora salat ngisa berjamaah. Akhirnya beliau Abdullah bin Umar kala medal saking griyanipun pados masjid. Ngeten nggih, pados masjid. Dari tetangga rumah, tetangga desa dan sampai beberapa masjid, akhirnya semua masjid menika sampun terkunci. Masalahnya pun apa? Sampun nindakan sholat isya berjamaah. Lah akhiripun beliau undur dumateng dalemipun nggih menika kanthi ngrumaosi wonten manahipun rumaosa susah merga ora iso nindakne salat berjamaah kala wau sebab jagongi para tamu. Ngoten nggih. Nah niku. Tuwun telas iki. Telas nggih. Nah niki pun niki diterusne benjing. Lah niki terusane cerita niki apa yang dilakukan kalian Ubaidillah bin Umar sasampunipun dugi dalem kalian krasa susah sebab ninggane salat berjamaah kala wau. Lah enjing-enjing saged dipun terusaken. Ngoten nggih? Nggih. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim.
li khamsatun utfi biha haral waba il hadima li khamsatun utfi biha Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid hamdan wa fi ni'matika mazid ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa sultanik Allahumma ta'ala maqamina hadha dhanban wa fardah ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا دفنا إلا ربيته ولا مريدا إلا شفيته وسلعته ولا حجة من حوادث إلا قضيت يا رب العالمين اللهم ارزقنا حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم إنك عفو قريب تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو قريب تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو قريب تحب العفو فاعف عنا يا كريم الله اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر وصلى الله على خير خلقنا في الدنيا وعلى صحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.